Kon iki kok kawanan gak kerasa kebablasan sih kok. Bos. Kurang sing aku, Bos. Sampeyan kate nanti, Cak. Yuk. Lho, lah jare nyambut Nyambut kene sih. Gak ngono. Jam piro iki? Ki ora gendeng ki Kerja gara-gara. itu budal ketisu. Ya ini ki ora katene kerja. Katene lapo? Kurang sih, Bos. Sebo. Lah gara-gara sunaro ikut kebablasan saking enake keturun. Sunah Rasul iki dina apa? Mosok sunaro sing ngenteni dina, Bos. Lho, Sunah Rasul iku Sunah Rasul malam Jumat. Ini ki kewajiban. Wah, ya kesopan. Piye arek iki? Wis ayo aku tak gawe apa Bos, Bos iki? kita ngegawe apa iki wis lawan iki wisan. Sing jeragan iki aku tak kon. Yo kon sing bos. Jeragan diatur. Lah iya, gak ngono. Lah iya. Ayo ta, Lek. Oh, Tak kon mulai yo. iya wis gak. Arek kate ngombe kopi dulu. Enak ta, Bos? Enak. Bisa lo kawanan. Ya tak ambu ya. Kau gak tau ngopi ya. Apa kopi apa sih diudah enggak apa sih diudah? Uli ya ini. Ayo Bos, sampe kayak penggawean gak geger aku kene. Yo ngene bojok gatel yo. Gak mulai yang ini kan tak kayak pegawai kan. Yang iki saiki, Bos, serawan nang mulai nang bayaran. Ya udah kerja sih. Alah kok Iki baleni yo yo. Mboten, Bos. Pisan kas kon tak tokno kon. Oh, gak, Bos. Orang mau golek kerja. Nyambet gaya karepet dhewe ya. Tokno arek iki. Bos, nyantai mah. Mampu kok ngono lapo nek gak nyantai iki. Enak dadi jargon ya. Ya enak bil iki mangus koyo tak kepuki ya anak. Apa? Ya loro iku. Cek pancen kerja nang kene ta? Cek, Piye wedhus e? cek ono. Oh butuh piro sih hasil ini? Piro ya? Loro karo aku. Nah, masuk nak iku. Ya milih-milih sik ngono. Tapi narek loro iku. Gak apa-apa. Baru kok Senin itu. Yo. Apa Ya sih? ini kan budak. Lah kok iso sih yang menekat budal ya? Mamang kan iku. Apa yang betah? Tapi aja dipecat pesen ku. Kenapa? Sakno, Bos. Kon ngesakno arek loro ta ngesakno aku? Ya hasil yo ngesakno awakmu barang. Lah terus arek loro gak itu penggawean. Karo tangen nang wong piye? Iya yo. Sekali delok pancet yo orang tak tokno tapi nyebdal. Kena gawe sak karepe dhewe lah. Yo ya di anu. Kopi lah. Arek nang. Tak mau kemarin ngene. Iku kon sik milih sing ngendi. Ya boleh cocok tak delok aku ya. Mun ku arek kok mangan ta? Sambut gawe ne. Nyambut gawe nang nggon aku mosok kate gak tak kei mangan iki. Praenane entek awak ya padha kelet. Engko Kok ini mang kurang. mosok. Iya. Sik tak incenge ya. Ya inceng sih. Ya Bos. Wong sregep iku sing dibayar iku sregepe ya. Rene mana? Kasih susu, Pak. Yo, oleh wedhus yo gawe kok. Gawa ya, pepene diewake. Iki gawe sing apik gawe. Lah golek sing untune pepok ta, sing gak patek pepok. Peleno kok ana bonus dhewe. Yo. Nek iki rupane kaya iki. Piro sing iki? Piro? Dos. Sing karo bojo sing apik. Ya babak wong arek kok kandos. Iki kepala keluarga. Iki apik tapi sangklir. Ndoke gak nek sik-sik. Heeh. Murah ro kok. Tapi kayak ngono Tapi prejengane ganteng, Bos. Delok lah kae dare kayak beda ya. Bungkusno loro ya. Yo nek karete double pedes yo. Maksudnya di termal. Gede kresek ngono ta? Yo. Sarapan goreng, Mang. Guru. Maksudnya yo mangkel atau ngesakno. Ngono rek. Ngono ta. Sarapan tak goreng. Gereng. On. Kok ada bojo ngawas. Iya kurang lebih. 100 Joko. Grup badok e. 100 Joko. Yo akeh 100 iku. Wis Bos, oleh 3 bongkok sih. Temun ta Joko? Masuk tambahi gak apa-apa, Bos. Satu sing genah iki satu sapa? Nak matane. Kowe jeneng durung. Durung e, Bos. Genah iku satu sapa? Kowe baru. Eh,
Genah iku 100 sapa? Iki engko ditomong loro. Iki 10.000. Ya sementara engko lek dadi yo. Ngomonge Demo kurang dah. 100.000. Gak usah. Ya gak iya wis. Wis engko terus nang omahku. Iya, pesen piro? Iya sare iki. Loro. Iya. Oh iya wis, gampang. Oke. Itu kayak duwe. Wis gak kon kok ngomong-ngomongno dadi sak. Kamu nambah loro yo. Iya, Antene. iya. Hei. Kasih duwe iki lho. Arek omongnya akeh timbang jajane. Ngomong tok ae gak nek jajane blas. Lho, wektu arek ngono kok piye ngono. Sing sakit Kene. Iki manuke rada pedhot sese ya. Kamu kumane pedhot sisi. Iya delok dicek kan. Lah separo pedhot separo. Ya sih. Ya mesti wedok Ya mesti ae. Lho iku ditugel, dicokot kancane. Ya arah kanibal berarti. Ya sik kae. Iki ambek iku sing dikae. Piye sih? Oh, masa kok sing duwe. Ya. Kayak pater-pater kok dipecah kok. Iya. Wis gampang kok dibungkus. Iya.